Untuk sapiro donan. Sapa? Nganu kejar target untuk sapiro Mbak Isma. Nah. Wah, kih guys. Wis sapiro wae Mbah, kek baru sak ngono. Mak entar dek kresek, Mak. Lebokno neh. Ambekan-ambekan guys, waduh lah sapa. Kek iki. Kosong. Gelang masak endi? Wis kosong sih kene. Piye, Mbah? Ada guys, aku nek nek goling. Nek golek ra karuan. Ki bar ketumplek kok. Tangan bersama. Iya, ada guys, diadai. Tangan bersama. Kayak kene sih, kene ya. Kene. Iya, sih siji kayak nang putih. Iya, kene. Wala, Mbak Deni wonge wong nom guys ki oleh akeh. Beda karo makni wis tuwek. Iya, greyeh ngono. Istirahat, kita buka. Anu dhisik. Jangan kumeng kari neng ndi? Neng kono. Kanjeng aku pegel. Wis. Ini konten kedua ki ya. Ken, kita makan. Rodok apa kene lho ben rodok pinu. Mak. Ya ya rodok merapat ini Mak. Mak. Kene ya. Heeh. Mak, Mbak Isma makan mbek apa? Sambal terong. Aku ndek kayak asam saide goreng tahu ya kamu goreng. Ayo makan, guys. Heeh. Si mampet. Makan. Iya usah. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah Gusti. Baru mbek apa, Mbah? Entung. Lho, Mek, mangan mbek entung, guys. Kunjang. Mama. Kan bukakno Mas Ferry, bukakno le. Tangane Ferry, bukakno le. Andel kok. Pelat tuhan gue. Tangannya udah ngicik aku. Nganggo sendok, namanya nganggo sendok. Cik lo bahas apa, Mbah? Minta yang kucing ini. Wayahnya nganggo sak jerigen. Alhamdulillah ya, Mbak ya. Yes. Cuma aku nganggo sak idek kok. Kurang kaya biasa nih. Tak tutupi cuma nge. Garing. Ya, aku nganggo enak ya. Nggo tombok kalir, Mbah. Kue jago, sis. Jangan, aku buat asam-asam. Ini bahas medus. Medus ngono guys. Asam tempe. Wis ah, aku kilate loro. Piye? Putus sakit. Biasa. Ngono ya ya. Ya aku tak senten aku. Ora tak pateni ya. Alhamdulillah. Makan. Yo karo ngereni awak. Buruntung kin. Dengkul. Mama bengkong, Pak. Keser-keser. Mam. Ya ki karo anakmu. Pak. Nak tulang sik le. Mam bengkong. Yo apa tapi mang enggak. Aku ora nggo tempe, enggak sapa sing nggo tempe. Kilo tempe. Eh. Kilo tempe. Dengkul jangan kok sak bocori kene wong mangan piye? Arek ke mangan mbek apa? Ngene iki lho sampe jempor. Iki lho mung sambel pindang. Iki lho den tempe den. Iki iki enteng lho. Enteng ya. Saiki berarti yo. Iya. Nek tempe apa iki? Mangan mangan. Tepungi lempok ngene. Mangan wedi kuwi lho. Tepungi wis adem lho. Menang ae. Menang ae. Menang ae. Apa leper? Hijau. Anak ini an dia di lempar gini tak sambil pindah. Kupala ketum. Kurang besek, Pak. Wes. Jaman ora pen ya bentrong. Nih. In. Ayo kaget cepet ah. Mama jajan kok. Nyah, kok di mana meneh? Nyah. Nyah. Kita gelem. Paham. Kaya Ma. Enggak gelem kok, Mbak. Gelem ya wis. Lembangan. Kok wis ya wis.
SMA di pilek kak Yowes. Iya. Kayak banyu adem. Kemana sama-sama apa? Tempe. Tempe. Iwak kadal jadi kue doyan. Diombe ini Yowes. Pin mangan pindang, gatal ya wis, Bu. Aku mau kanggo tempe. Gune kan cek mung. Tak iki. Iki lho, lha ora kanggo apa, Mang? Ki mau tak beki yo. Heeh, apa? Aku mau ngombe blas soalnya pilek. Kayak apa tak malah dadi. Gak kudu ngombe. Aduh. Aduh. Gak orang ngombe esok. Wis tenak kowe. Apa ben? Ana wong celuk-celuk. Iki jadi entong, guys. Iki jadi entong, guys, nih. Es jadi iku es jadi laper. Iki entong jadi laper. Laper kupu. Kupu. Heeh. Tamel. Eh. Jono, Fer, mongan kok. Sama Jerry, Ibu. Taru. Apa lah ini? Ibu udah ngajarin. Udah mampir. Montong, Pak. Barang sih, guys. Podo mangan. Iya, Mak. Mangan seadanya, guys. Lo jangan sampai ngutuli raiso. Kenapa? Tangan rusak. Iya, nih. Ini kayak bisa ngutuli. Langku diketut podo. Engko tak sok none banyu. Sampun gak gelem tempel. Sok noneh mak iki lho banyu. Wis gak kake. Heeh, gak banyu, Mbah. Wah. Lha teko kudu sariawan, cokot neh mari. Lha entung neh, Bar. Wis. Iki lah apa aku wis ngambil entung. Lho, gak penak dimangan. Mbak Isma kaya aku ndek ngene. Mana nih? Kosong kok. Aja kecil gedein hilang ten. Repen. Mangga raiku paling. Pak bawa lepo. Kau ten? Tambil. Boleh. Kelasir. Tak lama aku. Kelas toko mahu. Kelas aku. Nene, kelas nyale, Mbak Isma gak mangan ya? Oh, kaya nganu tau ngulon boleh jenis ngemblak-mblakan yuk godongnya kaya ngono penak ayo ngurono piye den? Lenggo anak-anak kena kaper kok kaya wong kaya kok anteng tapi ngone resik kaya nih ngombe iya. Ya ngene ibuke. Ibuke gak ngombe es. Aku wis kekurangan mangan e. Mangane. Jane ndi? Ngombe kae lho Pak iku banyune ibuke beno. Ibuke ra ngombe es soalé. Utuh pilek. Aku ngacang nggo saite. Ora kurangan mangan. Dingi ke rantes gak aku. Kenapa lho? Ambil terong. Terong kok ngene Mbak Ayu. Mbak. Mana? 10. Oke, durasi 10. Oh iya. Masih san. Oke, ya lagi 2. Mak ni. Nggone, guys, kurangen mung. Sing akeh, Mak, kok kekuatane piye? Pulih, Mak. Nggo sego-sego, Mak, mbek entong. Nggo saithik dadak kurangen. Lho, iki pambuk pangan. Yo, wis. Iki lho. Nang ana, Bar.
Kowe rasa mangan sambel, engko nek prene. Heeh. Disehno sambele. Wis ben. Gentenan guys iki guys nek nyeting ya. Kicik jam beduk leran dhisik. Wo delok kasih pulang pemirsa. Kapa panase omahe Mbak Deni Mbak Isma rono parake. Pring-pringan kecek ruwono terus. So. Iki berkene ayo. Narasno lakone guys berki ya. Karen sik ya. Lan iki jane campilane buah ger. Semangka. Nek soki mandi kok Bu Deni. Jane nek soki mandi kok. So. Ho ha. Ya. Ana niku jenengku mong. Wis sasah ki ben ning kene ae rasa marik-marik. Aku tak golek sak yatan neh lho. Ngombe mbah. Untuk 2 gelas biasane untuk 3 gelas, guys. Kintonge. Kintonge rondo anu. Gak patok enek. Iki ning tempat laine. Ning tempat laine, sing tempat dik ngike lho. Bal-balan. Kandangnya nih. Hai, Mesiro. Kini kita dulu mah pemirsa. Kalau kok anteng, tengok itu jelas ya kurang. Ngombe. Ah, jelas baru. Siapa? Ada ya. Dadane. Iya, Mbak, warek. Wes warek, guys. Nang ngene kikis. Gak warek gak apa-apa, sing penting kaya mangan-mangan. Heeh. Ora kleson. Nang makan sengaja nggo-nggo saithik. Tek. Iya, iki, Cek. Warek saithik, Mbak, gak kolu alasan. Ndeng iki akeh, Mbak, ndeng. Wes jan duduk. Lho, jajan barang, guys. Jadi duduk. Wes. Lepok no kape sing gak kanggu. Ya. Wah, kok ada yang ini tolong lepok no kini kape. Nek, pelisut lu. Iya. Ya. Itu udah jadi kayak lubur. Ya. Yes. Gugulik nih. Kita golek ngono Mbah Rono Mbah ya. Iki bikin kabeh ya. Ben kene kabeh Mbak. Iki ya. Lah kon pengen dicolong wong. Oh mangkoke tok. Heeh. Colong sapa? Sapa sing apa nyolong ya. Tong ya. Sudah nelek. Ya apa? Kasus dong, kasus nyolong tong. Aku tak mangan tangi. Ini kan dia tangi kondi. Tuku dek sore gue ini baru arombat nyamuk jari nih. Orang golek entong sampai dimbleng ya Allah. Ya Rabbi soli ada sih kita mana. Ayo kita pulang. Ayo mulai. Donal selamat. Es mulai. Budal pagi pulang siang. Entongnya. Mbak neng wet ki mau lemplek-mplekan ning kene iki. Ki lho. Iya. Mang. Oh, negor kayu ning mulih, guys. Untuk Saiti. Eh, kan mesti kena gatel sini. Tak taploki. Kok gatel? Heeh. Kok bar iki pulang mandi ya pemirsa ya. Duh, ki kok entek basak wet, Mbah. Kok tak nangis sor aki bah. Ya. Oh, kok. Enak. Delok-delok le, mawang jowo kursi bek, lho.
gawa pisan tak iso lho. Iso. Wes, tak gawane wis bantote. Aku gawa bantat, guys. Arep nyeting wong-wong kalu. Semangat ya pemirsa ya. Capeknya terasa sekali. Melawaku kok jek ruwono guys masih setan. Ya lo meden kok, Nduk. Heeh. Ayo wes pas. Panas ya. Ayo cepet Bin. Ayo. Wes nanti dilanjut lagi ya pemirsa ya. Panas sekali. Ayo tak tinggal Bin, cepet Bin.